Sugeng Pak. Boleh. Baru Matur sembah nuwun. Berkahi. yo rasa matur nuwun bandane. Arek-arek bentularan ke Bukasno. Pun tua. Wis tuwa lah tapi putrane wah wis sukses kabeh. Nggih, nggih. Pinten sak mangke. Napa niku? Yuswane 8 dosa setunggal. Si kuwek tes. Mas tes 86. 86. Mas Tarsan 81. Pulang ke sampean berkah. Nyetani kita. Napa? Yo betok. Bae Pak. Oh iya. Awet ngomong putra wayah anak putu buyut canggah wareng Amin. Amin. terus